persiapan lho. Ya. Kata-kata Sunimati tampil keluar. Garap Jaipong dan Gemah Mustika. Rizka lungguh dhisik Rizka. Ngebuk-gebuk enggon. Cuy. Yop. Jolaras Mamustika.
ya nduk leren dhisik anakku sing setinik-tinik anakku sing denok deblong iya iki mumpung ana wektu kanggo istirahat ya mak putrane ingsun bocah manis nandur jahe ning kalengan ngetan kali kulon Peloke mas hop iya diteruske laras pelok nduk iya aku kepengin suarane dulurku wedok Mbak Lusita ngono mak Brahmane Ponorogo iya para coba diaturke kunjuk ngersane para pinispo lan sutresna budaya iya bengi iki sing hangestreni krentek lan yen saking panjenenganipun pepundhenku Bapak Yaimin sekalian Ibu Meston iya tak caoske pepundhenku sing lenggah nomburi ing antarane ya kuwi panjenenganipun Bapak Sarip ya iki ya pengrawit top wis sore mau wis kumpul kelawan kanca-kanca iya sametara ketemu nduk ya ugi panjenenganipun Bapak Mesiran ya Bapak Paji sekeluarga Bapak Kadeni sekeluarga iya Pak Tukirin sekeluarga Kadang Werdor Mas Yunus sekeluarga ugi panjenenganipun Bapak Wito ya dicaosi kagem janti saya ya yung monggo Mbak Lusita sing ngaturke ya ya piye lah ngisor ekat mau arep ngarep aku lali lagi cukur brengose sapa trimo lho trimo nek awan jenenge nak trimo kuwi Masir atelan bengi ya ya swantane nembe telat iki Mas Gur iya swara nek payu ya ya ya
Wetan kali ngulon ugi kunjuk panjenenganipun Bapak Kepala Desa ngumpul ya ugi sedaya perangkat desa Nduk dan juga lembaga-lembaga desa ya lan ugi kantor panjenenganipun bapak-bapak ingkang saking forum pimpinan kecamatan ya kecamatan Balong ya monggo sum senang glali keh mulane adem-adem dikemuli Duk ana dawuh apa yung aparat kepolisian menghimbau agar masyarakat tidak terpengaruh dan menolak dengan tegas Gen. Apabila ada teman atau saudara atau juga orang yang baru kita kenal yang berusaha mempengaruhi untuk ikut atau masuk ke faham atau aliran yang tidak sesuai dengan norma dan ideologi Pancasila ngono mak dan di era modern iki nggih di era modern iki semua aktivitas kita sehari-hari ora luput utawa tidak lepas dari yang namanya HP ngono mak tangi turu grayah-grayah HP arep adus nginguk HP iya arep mangan yo ndelok HP. Arep nyapo ae ndelok HP timbang HP-ne sing keri angur. Kathoke sing keri. Iya. Mula saka iku nggih, hendaknya kita cerdas dalam bermain medsos utawa media sosial iki. Ngono, Mak. Dan jangan sampai kita ikut-ikutan menyebarkan berita hoax ngono mak atau ujaran kebencian dan faham-faham radikalisme. Wah iki rame banget weh tenang kok rame ini ora kaya tahun 2019. Iya ana kiai nek ndelokno medsos kuwi ana ulama sing ceramahe kaya wong perang ya eneng nggih weh ana iya mula ngati-ati yo mak pencoblosan sudah diambang pintu nggih. Oh iya wis meh. Kita dukung dan sukseskan pemilu 2019 ini dengan saling menjaga keamanan dan ketertiban agar tercipta situasi kamtipmas yang kondusif dan terwujud pemilu 2019 aman, damai dan sejuk khususnya di wilayah kota Ponorogo tercinta iki ya Nduk. Amin Allahumma amin yung muga Gusti paring ijabah. Panjenenganipun Rama Bupati paring dawuh
Pemilu harus dilaksanakan dalam suasana kegembiraan. Pilihan boleh beda, tapi suasana batin dan jiwa kita tetap harus gembira. Ya, harus disikapi dengan mengedepankan rasa persaudaraan dan persatuan sebagai bagian dari bangsa kita tercinta iki. Omono, dawuh saking panjenenganipun Rama Bupati Ponorogo. Diestake ya, Mak. Muga-muga Gusti paringi ijabah, Nduk. Ya. Amin Allahumma amin, Mak. Ora coba nggih. Aku pengen ngrungokke langgam buyung. Ya, sing bawa dulurku sing saka Pulung, tak pisungsungake kadang-kadang Sutresna Budaya, uga tak pisungsungake kadang-kadang Bakul niki sing hadir ana laladan ngumpul kene nggih. Ya, mara coba yung diaturke. Kaya apa? Rembulane sumunar datari lintang lintang ngepai tawang pating kelap biar cahyane wanci ratri wis larut swara angin sumripit ngiti kadang-kadang sing sangka mbadikan ya nusul. Ya, Mas Wiji Gambuh CS. Ya, mugi pundenku sing sangka sedarat Balong. Bapak Jemikun sak kanca, Nduk, ya hadir-hadir. Ya. Terus Koyong gegerit mana ingkang nandang uyung kataman loro asmara duh kusuma wilangan songolan kalih terakhir mugi welas mring langgame diaturke mu. Ya, kadang-kadang maju laras dan Gema Mustika. Ya, mara coba tampil ke depan Nduk Dwi sama Mbak Sandy. Ya, yuk berpacu dalam melodi.
Nggih. Ya, ngagem doni video syuting. Ya. Sum.